Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah ta'ala fi kitabil karim, a'udhu billahi minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah, inna fi dhalika la ayatin liqaumi yatafakkarun. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, bapak-bapak kiai, para sesepuh, para pepundin sedaya ingkang kawula hormati, kawula mulyakaken, ingkang kawula ajeng-ajeng fatwa ugi pandonganipun insyaallah ingkang pun mulyakaken Gusti Allah. Allahumma langkung-langkung konjuk wonten pangasanipun Ustadz Muhyiddin, Ustadz Wahidin, so Ustadz-ustadz, ugi ustazah, para sepuh, para pupunden, sanes-sanesipun nyuwun pangapunten, mboten kula sebat asmanipun kathah sanget dereng sebat nepaken sedaya ngimbah nggih. Dewe kemawon insyaallah ingkang pun mulyakaken Gusti Allah. Allahumma. Para pangemban-pangembating projo satra negari, utamanipun Bapak Polo desane Petung nggih. Sastafipun Bapak Lurah, Bapak Ketua RW, Pak Ketua RT, mandhapipun Bapak-bapak Ketua-ketua lembaga-lembaga sanesipun, pejabat sipil maupun TNI ingkang rawuh ingkang kawula maken, Soebul Ajah panipun Bapak Slamet utawi Pak Nur ingkang kawula mulyakaken, sak keluarga agengipun. Langkung-langkung Mas lan Mbak manten enggal niki Mas Pendi utawi Pak Mas Nuri Soliawan kalian Mbak Nuryani Agustina ingkang berbahagia wonten dalu niki kados ratu lan raja semalam nggih. Muga-muga barokah Allahumma. Niki tandane napa langit ya cerah, muga-muga lancar. Allahumma amin ya robbal. Kang kawula mulyakaken, mboten supaya adik-adik kula tingali kata adik-adik mpun rada ngantuk nika. Mas-mas, mbak-mbak, yuyu, kang-kang, ibu-ibu sing tesinem kula nyambete yu menawi kathah yuyu, sing jaler kang menawi kathah kang-kang, jalur STK tah yuyu kang-kang, khususipun mali poro pengantuk-pengantuk ingkang berbahagia ya. Niko simpun ngantuk kula khususaken, ngantuk dereng mbah? Oh, nembe tangi kula dereng. Nek simpun ngantuk diterasaken, wong ngantuk karo ngaji karo ngantuk nggih entuk ganjaran nggih panggih. Jarane sinten? Jarane sinten? Kula mireng Bu Waljinah mboten ngaten sik, Bu Waljinah ngendika gethuk asale saka telo ngaji ngantuk ora ulih apa-apa. Ala-ala gethuk asale saka telo ngaji ngantuk ora ulih apa-apa. Rugi dunya mbah rada diopo, rugi akhirat bakal ciloko. Gini apa ki? Nek cara Bu Waljinah ngaji karo ngantuk ora entuk apa-apa. Nek cara Pak Kiai senajan ngantuk isih entuk ganjaran. Sing leres Pak Kiai napa Bu Waljinah? Wis mulane monggo ngantuk sarang-sarang.
Sakderepun kawula matur langkung kathah monggo kula dherekaken sarengan muji syukur ngasuh dalam Allah Subhanahu wa taala biqaulina alhamdulillahirabbil rahmat sosalam mugi tetap katur junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kula panjenengan sujeng-ajeng sahabatipun benjing wonten yaumul kiamah. Mugi-mugi kula panjenengan tansah dados umatipun kanjeng Nabi ingkang sakmangke nampi sahabatipun. Allahumma Allahumma amin ya robbal. Selajengipun nyuwun pamunten niki sowan kula radi telat nggih Pak nggih. Nek awan kawanen wengi sore sore pangapunten jenengipun dibagi tapi yo dilalah kula wawon dalu pengawasan saking Pemalang 12 langsung Semarang enjang niku ajeng subuh lagi Semarang 12 Jakarta dari Jakarta jam tengah wulu rampung-rampung saking Jakarta 12 mriki ngencing-ngencing kula jam 7 pun kudu teng Jakarta malih. Dalune pun teng Kebumen. Masyaallah. Dadi mubeng-mubeng buanter dadi mudhun pamunten anggen kula dugi radi telat nggih panggih. Nggih sareng-sareng gandheng wedalipun sampun sawetawis dalu sareng-sareng pun bikak kanthi wasan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sugeng pinangian mali kalian wayang republik ing dalu menika sareng-sareng mangayu bagya ajatipun Bapak Slamet kalian Ibu Katni sak keluarga ingkang nembe kemawon ngawontenaken pengawasan dalam rangka Wali Matul Arus putranipun Roro Ayu Nuryani Agustina pikanto kalian Mas Nuri Soliawan utawi alias Mas Pendi mugi-mugi pengantin kekali mereka sakit terus keluarga yang sakinah mawaddah warahmah dipun pari putra ingkang soleh lan solehah dipun pari jeneng kathah tur barokah gasang wonten lembar alam bebrayan adem ayem tentrem lahir lan batin guyub rukun kagen-kagen nenek-nenek donya dumugi akhirat kula sarembongan putus saken matur napa-napa ndedonga muga-muga kula panjenengan rawuh ginampi kanugrahaning Gusti dipun bekak berkahing langit bekak berkahing bumi desa Petung khususipun Dukuh Manggisan nampi kanugrahaning Gusti dadi desa sing panjang kunjung pasru gegemak ripah loh jinawi tata titi tetem Kartorarjo subur kang saroti nandur murah kang saroti nubu ndadekake wargane adem ayem tentrem lahir lan batin guyub rukun agawe sentosane negeri dituaken saking musibah dituaken saking penyakit dituakan sakit perkawis-perkawis anggota namakan sanes-sanesipun ingkang olah tetanen muga-muga subur-subur tanamanipun kathah panenanipun ingkang dagang muga-muga kathah untungipun kang makarya muga-muga istiqomah lan enteng lampai pedamelan ingkang nandang gerah muga-muga tang mantun ingkang nampi pepeteng muga-muga enggal nampi pepadang ingkang kagungan utang muga-muga ndang lunas kula sarombongan putus sakal matur napa napa ndedonga muga-muga kula pansuh nampi kanugrahing Gusti tambah enteng lambange ibadah tambah amrat lambe maksiat
tundone digambaken dalane mlebet wonten dalem swarga. Gandeng modalipun samutawi sampun dalu, jam kula pun jam 10:30 langkung. Kados kula mboten perlu matur kata-kata, namung aturaken sugeng pinangian malih lan sugeng midhangetaken. Kang Puspitor kasere samirono mri sekar gadung sekar gadung gandanyoko maweraras renaning driya langsung goro guys wong wayang-wayangan bebas nggih muter kados wayang Pak Polo niki sing wayang teng pundi? Nah niku wong wayang temenan niku ya niku ya alane Mataraman ala Solo nggih. Nah niki kula ala kadarnya. Ya. Kula rinate ala Mataraman. Kula nggih sempat nate latihan ala Banyumasan. Ning angel siniki kula ala kadarnya mawon. Wong sindene be sinden ora genah. Lagi merek nalari. Lah. Ora lanang, ora wadon. Ala kadarnya. Campuran. Niki wong gemen gole angrem, gole molak-malik ora pas. Lah. Wong nyong sing gawe. Maksudnya gawe model. Apa to isine gara-gara ing dalu menika? Isine gara-gara ing dalu menika kula namung badhe crita sedulunge kahananing donya lan polah tingkang menungsa. Mula padha diringokno sing ora gelem ngringokno titenono bar Senen mesti. Gara-gara jaman makmur aga ora jujur, ora ngisor, ora Jawa Barat, ora Jawa. Ora nang kantor, ora nang dapur. Nyatane wong nyambut damel mek kathah sing mboten ju. Ya, aja ajung-ajung mbok tangane basa. Nyuwun pangapunten nggih niki anu mek medal saking rumah sakit jiwa. Dadi ampun dipenggalih lah. Napa tingkae anggap mawon mboten nonton ngene kon. Nggih. Niki naminipun Laura. Lanang ora wadon. Rai talanang suarane wadon onder dile rasa dibuka kok kaya wedhus gara apa to isine gara-gara gara-gara jaman makmur agak ora jujur ora ngisor ora Jawa Barat ora Jawa ora nang kantor ora nang dapur nyatane wong nyambut damel be kathah sing mboten jujur. Niku tiyang mereka-mereka. Nah mriki sih mboten kula terangaken pun genah. Maksudnya genah jujur-jujur. Tiyang pundi niki Petung niku terkenal tiangnya jujur-jujur nggih. Sebab ngibadah wong eloman-loman sabar-sabar. Wong musala masjid mau jamaah gelem rapet jipet dikunci. Maksudnya bar jamaah ngaten. Wong ngonten sing saking mantepe urung mulai wis do rawuh nggih. Malah niki pajeke ya lunase gasik dewek ning karepe Pak Lurah. Nyatane ya. Hooh.
Gara-gara zaman maju akeh wong padha kemayu nek sekolah senenge mulus metu pacaran saben minggu biaya dosane ora oleh ilmu malah uli putu ora sempat mantu. Wong kagungan mantu rung kok pun kagungan putu. Kalau nanti mireng kabar tapi ngitung mriko-mriko. Tapi tiang mriko niku pindah saking mriki. Jadi mriki termasuk pusat. Guyon. Petung mboten nonton ibu nggih. Mboten nonton blas sing aku. Lha ajeng aku kepripun wong pancen mboten nonton blas. Sing laporan. Lha ajeng laporan kepripun wong pancen mboten nonton blas. Sing kewenangan. Lho, kok mboten kewenangan? Ya pancen mboten nonton blas. Sing terang-terangan. Gara-gara zaman maju, gara-gara zaman edane kok lali karo pangeran sing turan dalan-dalan ibu cetonggo malah goyang. Serepeng gara-gara jemedul Pak Kiai Zainuddin. Niki wayang lawas, jane wayang anyar niki Ahok, Jokowi karo Habib Rizik gitu. Tapi nek dereng dicetak muga-muga nek diundang malih pun dicetak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu yang belakang belum jawab, pelit namanya. Sekali lagi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kalau semua menjawab kan kelihatannya jadi kompak. Kelihatannya betul. Apa kompak benar atau enggak itu betul-betul. Saudara-saudara hadirin, ibu-ibu hadirat rahimakumullah. Malam ini saya datang bersama Wayang Republik. Walaupun agak telat, enggak apa-apa, yang penting udah datang. Betul? Betul? Dalam rangka pengajian Akbar Walimatul Arus, saudari kita Nuryani Agustina dengan Mas Nuri Soliawat di Desa Petung, Dukuh Manggisan, Kecamatan Jatioso, Kabupaten Karanganyar. Banyak pesan yang ingin saya sampaikan, tapi oleh karena waktu mungkin tidak bisa tuntas. Namun sebelum itu, jangan kemana-mana dulu, saya akan kembali setelah pesan-pesan berikut ini. Niki Gus Dur, niki gurune Sohibul Ajah nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hidup di era global itu tidak mudah. Butuh kehati-hatian, butuh kesabaran dan keteladanan. Kalau tidak itu bisa bahaya itu. Itu aja kok repot. Ulane monggo sareng-sareng ing ngarsa sung tulodhe ing madya mangun karsa tuturi andayani urip kudu rasa Mbah Marijan. Yang terpenting harus bagaimana lurus dulu niat, sempurnakan dulu ikhtiar, baru tawakal kepada Allah, betul tidak? Apa arti tawakal kalau belum sempurna ikhtiar, betul tidak? Apa arti amal kalau enggak karena Allah, betul tidak? Untuk itu jernihkan hati, beningkan pikir, tatap masa yang akan datang penuh dengan keyakinan, setuju? Jagalah hati, jangan kau nodai. Jagalah hati, lentera hidup ini. Jagalah hati dari dengki.
jagalah hati dari iri, janganlah dengki, janganlah iri, karena kita akan merugi. Ibu nek kula ndelok nasi ndene. Jangan kaya wong plesir nang gembira loka. Nasi dengan kasih kewan apa? Nah, ora usah protes. Niki perkenalkan nggih. Malah ibu-ibu ana sing nyepengi niki padaran. Amit amit. Malah bae. Oh, cah kok ngono kok digawa. Marek nan jelei. Nek ndeleng raine tok wareg. Kembali kale. Nuwun sewu intermeso sejenak supados mboten kemutan utang nggih. Kula tingali kok kathah wajah-wajah yang bermasalah. Kayane cicilane wis rada dawa. Semantuk-mantuke banter kan nembe tanda tangan. Disetujui pimpinan wis nang yuta. Alhamdulillah. Semoga-moga ndang lunas. Oh sing mantuke nemen rada akeh niku. Wis dalu niki sareng-sareng ngaos dalam rangka nasihat mantenan wali wali matun arus nggih nggih. Mila kula nggih namung sekitar nasihat penganten. Ngaten mawon nggih nggih. Wong niki ana sinden lanang, sinden wadon ya mengko dikaryakan lah. Gini mungkin, okay. Jadi sekedhi niki dari pesene Gus Dur niku ngajak kesaenan niku mbak usah dibuat ruwet, ora usah dibuat angel. Niki yo dari Gusti Nabi yasiru walatu asiru basiru wanadiru, membuat orang berbuat baik itu nggak usah diruwet-ruwet, ngapain? Kalau perlu gembirakan, mudahkan, jangan dipersulit untuk apa? Itu aja kok repot. Dewi seneng-seneng nih ya, karo onten pepeling ibu nggih. Lah mulane pepelinge ora usah kake mbok mangke jlimet. Kulo kemutan setunggal hadis ringkes banget. Kulo yakin tiang petung niku iso apal kabeh. Malonten sing apal di luar kepala. Jadi teng kepala pun mboten nonton. Jadi di luar nih, wes jablas. Ringkes saged diapalaken. Baiti janati. Coba sareng-sareng. Ringkes nggih. Niki nek dimaknani saged panjang. Salah satu makna dari baiti janati, saumpami nang dunya iki ana surga. Surga dunia niku kebahagiaan rumah tangga. Baiti janati. Ning saumpama nang dunya ki ana neraka, neraka nang dunya niku kisruweh rumah tangga. Nyat kala ning kalangian gelar pandanmu tinen kunan surum surut etan padang bar topo kelapi pris lanat lakune jeleng jelengan. Bu takoni meneng bae kayane ora kondangan apa pak. Ketone ora padha jagung. Nek nang dunya ana surga. Surga dunya niku kebahagiaan rumah tangga. Ning saumpama nang dunya ki ana neraka, neraka nang dunya niku kisruweh rumah tangga. Nek ana rumah tangga kisru gedhe bilaine lho.
weki seluk. Ya. Ora manut wong lanang. Hey. Malah SMS-an bae karo carike. Iya. Iya, mudar wong wedon petung. Alah kula bobo banget, alah kula bobo banget, alah kula bobo banget, alah kula bobo banget. Jadi nek jenengan kepengin ngraosaken surga, bentuklah rumah tangga bahar. Tapi nek jenengan pengin ngraosaken neraka, mulailah dari kisruh rumah tangga. Bapak nggih rumah tangga pun kisruh nuwun sewu. Bojo ayu ora keton ayune. Sebab raine cangkem tok. Aja ajung-ajung mbok tangane bosok. Gara-gara rumah tangga kisruh akeh wong wedok wani karo wong. Wong wedok sing sae niku kan nek dideleng nyenengaken, diperintah manut, ditinggal iso njaga diri. Niku tiyang sing sae niku termasuk tanda-tandane wong salehah. Deleng nyenengaken, perintah manut, tinggal iso njaga diri. Ini nek rumah tangga kisruh mboten kaya niku. Dideleng nyengiti, diperintah Mbah Wali, ditinggal malah SMS-an mawon karo Pak Carik. Mas karo Pak Lurah barang. Ngene opo nggih? Iya nek SMS-e biasa wong kadang luar biasa. Wong karo Pak Lurah kok nyebut sayang. Masa malah sayang lagi ngapain? Kemarin pengasian tempatnya Pak Slamet enggak datang ya. Aku di belakang loh. Ayo karo wong liya kok pake loh. Ya niki masyaallah. Mulane rumah tangga kisruh, Bu. Iso dadekno anak wani wong tuwa. Ngene apa nggih? Ada sing anak wani wong tuwa mbok pinter kaya ngopo, baguse kaya ngopo dicoret teng kancane pembotane jeng disapang ati. Bok RT, cret. Kadus, cret. Lurah, cret. Sindene, mas, ora diurusi, ora kanggo kowe. Bu, niki mbok wong pinter kaya ngopo, baguse kaya ngopo, mbok lari wani karo wong tuwa. Oh, aja lakon dosa. Dan disapa ngati tengah yang Nabi pun genah pahit masa bisa dunia akhiratnya mboten bahagia mulanya aja wani-wani nggih wong tua ke keramat nang dunia nggih ono anak wani wong tua ke berarti ora gelem syukur karo kelahiranipun wong sing ora gelem syukur karo kelahiranipun ngalamat mboten nampi ridaning Gusti. Gara-gara kisruh ake wong wedok wani karo wong lanang. Aja acung-acung mbok tangane bosok kok sisar-sisur. Wong sisur wis mati kok. Ae Darmi. Bu. Gara-gara rumah tangga kisruh ana wong wedok wani karo wong padahal wong wedok karo wani karo wong lanang niku yo ngalamat gedhe bilaine. Ngene opo nggih? Mulai tapi anggere wong wedon sing manut karo wong lanang diceritake surga nunut neraka ora katut. Lae. Diteleng nyenengno, diperintah manut, ditinggal iso njaga diri niku diceritakna nang hadis ora dadi namun bakal dadi surga nunut neraka ora. Malah malaikat padha ndonga, manuk-manuk padha ndonga, kewan-kewan nang jero banyu padha ndonga nek ana wong adon sing kaya niku. Liastaghfirur padha njaluk napa ngapura. Arep padha njaluk napa ngapura.
dan jalukna pangapura. Gaya Jawa Tengah, Banyumasan, pangapura, itu pangapura, nggih. Sapa sing ngarep jalukna pangapura? Atau irufil hama manuk-manuk nang dun langit badan jaluk na pangapura. Manuk dun jaluk na ngapura. Tenggen kula Pak sing jane manuk sikatan tangi turu pada maca surat Al-Ikhlas lam yalid walam yulad lam yalid walam. Doro langsung awuh awuh awuh. Manuk putur kul wallah. Allahu Samad. Jago langsung astagfirullah. Jago gombong, Pak. Ngenapa nggih? Wal khitanu fil ma. Kewan-kewan nang jero banyu badan jelukna pangapura, badan jelukna pangapura. Kewan nang jero banyu do jelukna ngapura. Kodhok niku tangi turu do. Kul ingkung tu i itu totot kodok apa es kodok silit melantar dono silit kau melantar wal khitanu fil ma kewan kewan nang serobanyu pada jaluk napa ngapura pada jaluk napa. Wal malaikatu fisama malaikat malaikat nang dur langit badan jalukna pangapura badan jalukna pangapura. Malaikat turun don jalukna ngapura nek ana wong wadon do bekti karo sing kagung Allahumma ning kosok balene nek ana wong wedok kewani karo wong lanang eh aja klakon dosa lho. Sapit magen turan prahara mawalikan prahara mawalikan sendong rewutan anak jabang bayi anak wong wedon kok wani karo wong lanang gara-gara rumah tanggane kisruh ya ana wong wadon wani karo wong lanang sindene ye mendundang reneka jalma
jalma ratu. Jalma ratu pujangga kang darbane. Nyungsum kita aku saking negeri monco tuwe ngono masjid temang pamitan mau wali songo kangangge saudara, perlu saya ingatkan terutama masyarakat Petung dan sekitarnya, kalau kita ingin bahagia, janganlah jadikan rumah tangga ini kisruh dalam kehidupan sehari-harinya, tapi upayakan kebahagiaan harus dibentuk dengan saling pengertian. Untuk itu sekali lagi saya ingatkan, sekali merdeka tetap mereka, bangunlah rumah tangga bahagia, saudara-saudara. Mengapa? Jangan kayak bayam mangan lal, mangan ubacin susu yang rumit. Kembali ke le. Jadi kembali malih bu, sak umpama nang dunya iku ana surga, surga dunya niku kebahagiaan rumah tangga. Tapi sak umpama nang dunya iku ana neraka, neraka nang dunya niku kisruh rumah tangga. Gara-gara rumah tangga kisruh, Pak, ana anak wani wong tuwa. Ana wong wedok wani karo wong lanang. Bahkan ana dulur ora akur karo dulur, Pak. Gara-gara rumah tangga kis rebutan warisan. Masya Allah, kakang pentung adine adine joglo kakange. Kula weruh langsung nang TV. Malah ya TV-ne kula masa TV ono ngapusi wong tuku anyar. Malah terus bare niku diendrin Masya Allah. Kenapa nggih? Gara-gara rumah tangga kisruh anak broken heart, broken home. Ora betah nang omah. Ngenapa nggih? Wis mulane moga-moga rumah tanggane sampean khususe pengantin aja nganti kisruh, aja nganti. Mulane monggo pondasi kudu kuat. Lan dalu niki kula badhe matur beberapa pondasi-pondasi mawon nggih, Pak nggih? Nggih. Nah, kula aturaken papat mawon. Pondasi papat nggih pun kuat lah nggih. Nggih. Aturaken papat napa kalih mawon? 5. Wis kok nyolong ngene sindene siji. Ha iki sak cukupe mawon nggih. Nggih. Niki nama napa pondasi sing pertama sing penting sangat niku adanya kejujuran. Kalau perlu kejujuran ini dirangkai kejujuran, keterbukaan, kasih sayang dan kesetiaan jadi satu. Lha wong rumah tangga ora jujur pun ngalamat hancur ngene mawon pun. Nggih? Nggih? Mulane nomor 1 syarat pondasi pertama kudu jujur. Mas Pendi karo Mbak Kristina kudu jujur. Agustina karo Mas Pendi kudu jujur. Mbak Pendi kudu jujur.
lanang karo sing wadon kudu jujur. Sing wadon karo sing lanang kudu jujur. Lanang wadon padha-padha kudu jujur. Kudu jujur. Kudu jujur. Sing lemu karo sing kering. Sing kering karo sing lemu kudu jujur. Lemu kering padha-padha kudu jujur. Kudu jujur. Kudu sing waras karo sing ora waras kudu jujur. Ora waras karo sing waras kudu jujur. Waras ora padha-padha kudu jujur. Kudu jujur. Kudu jujur. Oh nyok nyok nyok. Kebelet nguyuh. Nuwun sewu, ada pengalaman Bapak Ibu Prawuh. Wong lanang mboten jujur karo wong wadon, kenang musibah. Tenggen kula wonten cerita ngaten. Tiang jaler niku nembe adol sapi 40 yuta. Zaman riyen lho Pak, tahun 93. Nek seniki pun sekitar selangkung yuta sampai pinten. Pinten Pak Lurah? Oh, kinten-kinten ngateng nggih 20-an lah nggih. Anu gedhe kok niku. Nek iki paling ya 2000 iki. Kering es. Rapah iki. Cuma 100. 100 rupiah es. Yes. Bayaran. Bu. Bu. 4 yuta rin. Ya, nembe duit 4 yuta niku tuh bungkus gombar botol. Dislempet nonong pinggir lemari. Karpe men weng wadon orang ngerti. Yang zaman siki tiang esri niku kados KPK. Tong pundi mawon digeridah. Ngene apa nggih? Oh malah istilah no silit TV. Oh CCTV ya. Oh. Napa silit TV napa CCTV? Nah, niku sewu. Niki akhirnya kepripun sing estri matur karo sing kakung Mas njaluk duite kanggo tuku obat nyamuk. Wah ono aku tau mangan duit po. Sing wedok dijawab ngono ya wis ora ono duit ora apa-apa gombal tak bakar. Bakar. Yo mikir ya apa ngerti silit TV-ne. Malah gombal kae nang kono tak bakar. Akhirnya mikir ngerti ya malah tembangan nang ati gombal bodol temenan dituarik buakan harus muburuk mereka sing jalur gotale gombal nang kono kok tak buakar obat nyamuk kae ono duit yo ben kawus obat nyamuk 4 yuta gara-gara ana ora jujur padahal nek jujur niku 200 gelo jaman rinta. Gara-gara mboten jujur 4 yuta. Jadi nek wong wadok karo wong lanang ora do jujur, oh ngalamat gede musibah. Lho saiki kathah wong lanang mboten jujur karo wong wadok wonten istilah selimpat-selimpet. Kae sing manduk-manduk krasa kae. Aku ya tau ngumpetke duit nang ngarepku pluk bodol. Malah. Sempak sing is kok rowak rawek go nggon duwe ta. Bu. Keng seniki kata wong slimpat-slimpet ngaten malah wonten istilah duit lanang duit ora cukup ora jujur ora terbuka. Kae sing mantuk-mantuk ya krasa kae. Bapakku ya ngono kok. Kayak nopo kok ono wong lanang selimpat-selimpat mboten jujur karo wong wedok. Berdasarkan survei, survei membuktikan gara-gara nek akeh wong wedok ora wong wedok niku pelit karo sing lanang. Jadi duit nek wis mlebu wong wedok niku kaya iwak mlebu wuwu. Ya, pemane wong petung lapret. Metune angel. Ngene apa nggih? Ah nek wis mlebu niku wis metune angel. Nek perlu dibuntel karo benting. Bu.
Beda wong riyen lho senajan riyen bentinge dubet nganti 19. Nek wong lanang putu plentek, ngoten. Anak plentek, putu plentek. Siki jo. Ana sing takung takon, anu Bu badhe nyuwun anu njaluk duite go tuku rokok. Ora ono, ya mengko dhisik. Ngene apa nggih? Malah kadang-kadang wonten sing sangar meneh. Bu aku njaluk duite go tuku rokok. Ya engko go ngombae ora ngerti matane lho. Jaluk duit kok metu moto lho. Duit kok metu moto. Kene mboten sabar plek ngaten. Mulane jaman seniki kathah kekerasan dalam rumah. Pemale nek wong wedok nek ngomong kok mencolot-mencolot niku. Nggih napa nggih? Ora iki gelem cangkem tok niku lho. Kiye iki tuluran iki. Masyaallah. Pak ya, tapi kudune kula jenengan nuwun sewu nek sabar oh ganjarane gede banget. Ngira monggo nggih. Mulane berbahagialah wong lanang sing bojone rewel. Ya. Golek ganjaran seprulah dadon ning omah tok sabar tebluk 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 wis garini tori. Mulane wong wedok sing rewel niku diingusi akeh. Niku peternakan surga. Golek ganjaran iki ora dadon ning omah tok sabar. Tebluk tebluk wis pun gari nitori tok ning. Maksud iku lho napa? Maksude nek wong lanang kok sabar ngurus bojo wong wadok sing rewel, ganjarane gedhe. Ngira mongke? Lah kepripun ben wong sabar wis mbatin manut wis wong wedok rewel ya wis biasa turunan kok. Faktor wis turunan. Turunan sapa? Hawa. Mulane wong wedon kan turune Hawa. Wong lanang Adam. Beda. Adam. Adam. Jadi wong wedok rada wawa iki pancet. Nggih napa nggih? Mulane nyambut gawe ya beda wong lanang niku wong 10 nang sawah ya guacrok. Guacrok. Melatoki daging ora pati ora rame wong lanang 10 ora rame. Tapi wong wedok papat wak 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 acara tiang mereka ya medek Pak Polo. Pak Polo ditakoni, anu Pak Polo aku lali orang gawa rokok. Pak Polo melirik, oh, milih aku ora kok. Gaya. Tapi nek Polo mereka, nek mereka. Wais, lo mana raum, nyoh. Nyoh, nopo mali Pak Lurah, nyoh. Nyoh, ini mau ngereketok. Gimana pake? Guyon, guyon Pak Lurah, aja dimasuki ati. Napa malah nek sing ngomong iki anu ora normal. Ora usah digawe ati, nggih. Nggih. Nek sing ngomong iki ya mending wong niki mulane ora gelem ngomong. Sekali ngomong pecah mike. Mangke napa nggih? Iso jedor ngentut. Sindene langsung plethutung. Wes, pret. Niki nuwun sewu. Umpamane nuwun sewu Bapak Ibu perawuh wong wedok rewel wajar sing lanang wis mangkat wae ora ana rokok ya wis anu Pak Lurah aku lali ora nggo rokok Pak Lurah nyoh wis reket tok wis njupu mendele ora ana rokok ana iki nyoh nembe dimut rong mutan dideloke enak ora enak tuku yo jaluk yo enak ora modal asale ya akhire mangkel gara-gara bojoku aku dinyek nang lurah kapanane wis nuwun sewu gari tan kocapa wong wedok butuh wong lanang ngene apa nggih gantian anu Mas badhe nyuwun anu
Harto nggih tumbas. Anu obat nyamuk ora ono, aku tau mangan duit pok. Lah, gantian. Iki napa nggih? Nane wong wedok ora kena do saling menyalahkan, ora kena do saling membuat susah. Bisa-bisa wong lanang ya loman, wong wadon loman. Insyaallah Allahumma. Allahumma jujur penting, terbuka penting. Gitu nggih? Aja terus limpat-slipet. Nek kira-kira orang rambuté wis putih ora usah disemir. Ketok tuane. Ngene apa nggih? Wong wingi apa maneh kadandang ngono arep medhek-medhek wis ndek bojo ya ngomong durung. Padahal anake loro wis ngomong bujang. Ngene apa nggih? Wong omah ngontrak jerene omah tuku anyar. Wong mobil anu nyewa wis. Jare anu tuku gitu apa nggih? Padahal mung rental. Iki lho bocah iki. Kadang-kadang wong wedok ya ngentel wae. Sing penting penampilan gitu apa nggih? Nganggo dasi rapi jarene bos jumlahnya mung sales. Malah bose mung kacuk romprang. Nyupir dirane niku salese padahal bose salese niku sing gagah-gagah niku. Gina apa nggih? Kadang-kadang kula njenengan malah kecele, bose ndarani jongos, jongose ndarani. Niku tiyang mereka-mereka. Nah mriki sih wong genah. Ora usah diceritake ya. Wis paham. Bocah iki. Wis. Wis ora duwe ya matur apa anane. Insyaallah nek wong jujur, terbuka, kasih sayang, kesetiaan niku. Ning koso balene wis ora jujur, ora kasih sayang, ora terbuka, tambah malu ora setia. Oh, ngalamat ora suwe. Ora suwe. Napa malih nganti selingkuh, Bu, ancamane gede banget. Mulane Kanjeng Nabi paling mangkel nek ana wong do selingkuh. Nggih. Nek wis dibojo hukum rajam, nek urung dibojo jilid satu sekali penjara setahun. Disabet ping 100 penjara setahun. Lah nek ora dilakoni nang donya kok pripun? Akhirate mengko bendina mangan daging bosok sing blatunge akeh. Wah. Wong sindene langsung wah. Wah. Masyaallah. Ngene apa nggih? Wong deleng raine tok jeleh kok. Maksudnya rai niku lho. Rai niku cangkem tok. Kanjeng Nabi nate ningali ana wong kok maem daging balatunge kata nangis niku sinten? Umat jenengan. Umat sing kepripun? Umat jenengan sing wis dibojo selingkuh karo RT-ne. Napa wonten kathah tiang putih? Yo, yo, yo. Jojo muntap lir genetap kemejot padoneng lati netra kocak mangondarandir itu bemawa cakra iku nek ana wong wadok do selingkuh wong lanang do selingkuh ngalamat hancur rumah tanggane lho. Ana nang petung do ngoten jok lakon dosa ndi ndi wong endi wong e ye agame mirip tapi dudu lurah petung iki. Oh, tanggane petung.